tiba saatnya ada sang bujang ganong dan juga ada dua pembarongnya Indonesia Thunder. Para prajurit para tantang sampun kondhang aloko ngembok busana pating cemlorot pating kumlebyar bisananing tumuju wonten ing Trata Pagung wonten griyanipun Kanjeng Baba Sumartono saha dening Ibu Indah keluarga. Was. Sang lumampaing kleda kaya dene wong kakean babonan. Yo. Was. Atur sembah sukem kawula kagem dening idanyang wonten ing kawasan Katemas lan uga si babat alas desun Katemas kawula sang bujang ganong lan uga saking rombongan BOG lan uga lensa amit sewu badhe paring panglibur dhateng masyarakat wonten ing kawasan Katemas. Was. Sampun paripurna sang bujang ganong sampun nyekar wonten ing kawasan Bali Wisma griyanipun Kanjeng Baba Sumartono kalajengaken barong kaping sepindah kang warnanipun abang ijo ingkang badhe sowan wonten ing kawasan griyanipun Kanjeng Baba Sumartono. Warga Gege Ancala
Was lensa Ancolo oh Alvarije no Mas no Toto titi wancining dene mangsa rendeng mangsa katigaraya ana alam kang bebrayan anuga ana alam lelembut ana wujuding demit komat kamit banaspati kang golek patine menungsa ana wujuding setan kang gentayangan penggaweane nggodha para menungsa ana sang wujuding menungsa arane Ki Baba kangge ngrumenteng karo ustad para kyai para alim ulama maos japa mantra kowe bakal musna sampun paripurna kenging japa mantra saking Ki Baba Iwan kalajengaken barong kang nomor kalih kawang nalipun abang ijo kuning kang badhe sowan wonten ing kawasan Katemas Gunajaya Alvariji oh amit sewu Bali Mbah Juari lo was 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 lensa yo no yen sang wujuding alam kang bebrayan lan uga ana alam lelembut ana wujuding demit komat kamit banaspati kang golek patine menungsa ana sang wujuding menungsa arane Ki Baba kandhe ngrumenteng karo ustad para kyai para alim ulama maos anak bagu kowe bakal musna ing sasampunipun kenging japa mantra balik garap badhe gandrung wonten ing kawasan griyanipun anak kawula Alvariji lho was lho Ancala Gunajaya Sutranya mirtaningku makarya Yono kahananing sang bujang kanong uga kalih barong yen nyawujene Kanusantara kang sampun kondang kaloka
yen ana kasatriyaning kawula muda kang kadigdaya ana ing kawasan Pulau Jawa ingkang sampun kondhang kaluka yen nyawijane Kanusantara ing sasampunipun kenging Japa mantra sang bujang Ganong lan uga kalih barong sing dadi barong turunane Kanjeng Bapa Parno lan uga Kanjeng Bapa Yanto lan uga si bujang Ganong Abah Mukri para pesinden ayo padha jejogetan ana Katemas mumpung diliput karo Lensa Production kairing tetembang lelagon Taman Juruk kang dadi jejogetan ayo yo kancane yo dipikirno kok gething aku bujang Ganong kang badhe salto-saltoan yo ana ing kawasan kutha Lamongan Alfariji kudu ana saltone Mas lho lah kok penak kon mlebono kene lah aku ditekakno Mas Sumartono yang ngejob ketulan sing wingenane dawa sik awakmu iso salto apa ora iso salto apa ora salto ya iso moko dikeki contone sik iso moko dikeki contoh oh diwenehi contoh soalnya Alfariji ki nang Pucung nang omahe Om Gomblo njaluk kudu ana saltone ana saltone awakmu iso salto napa mboten iso kok dikeki contoh dikeki contoh ya wis diwenehi contoh karo Mas Niar sing dewingenane nelebok 4 meter diumumno mlebu nang rumah sakit mboten niku namun atraksi kemawon lah iki panyuwunane Alfariji ayo diwenehi salto Mas Niar sampean saged salto napa mboten saged nggih soalnya Alfariji njaluk kudu ana saltone ya wis musik yen ana bocah ganteng Niar kang pinaringanipun asma badhe nyekar salto
salto-saltoan ingkang sampun kondang kaloka. Awas le. Lo. Oh, pas. Aduh, Dek. Kon kok eling wong remek. Aduh. Cium jauh. Arek ndelodok. Lo, as. Ini dia Mas Niar. Alon nih. Lo. Was. Tepuk tangannya mana dulu dong. Hebat. Alfariji Mas Niar wis salto. Sing nomor alah lho. Durung. Mari ngene terus awakmu disiaro dhisik. Oh, disiarno sih. Iya, baru nang awakmu. Lah apa kon kok moro-moro langsung ae. Oh, berarti leren disiarno. Leren disiarno dhisik. Disiarno nang ndi? Masjid. Aduh. Nang kono masjid. Masjid. Nang kok masjid? Nek nggo masjid biasae timbangan bayi utawa balita diumumno nang kono. Pembagian sembako diumumno nang masjid gak apa-apa. Ana kematian ya diumumno nang masjid. Nang iki wong bujanggan kok diumumno nang masjid sing terbaru. Sing terbaru ben viral. Ya soalnya waktunya dibagi-bagi gak usah guyonan langsung ae. Awakmu iso salto apa ora? Iso. Iso ya? Ade gak iso awas kan. Dik, engko firmane gak iso salto ayo disurak ya rek ya. Ya rek ya. Oke, musik. Yo. Oh. Yen ana bocah ganteng gagah prakoso mukri bapane firman lan jenenge anake Yo, sawise awakmu wis ditontok karo anakku Alfariji. Tur maneh Niar ya wis ditontok karo Alfariji. Karek siji. Iki sing diarani yaiku macan loncat. Nek ora iso aja dadi grupe Om Gomblo. Apa maneh sing nyuting dulure Gomblo dhewe. Isin aku. Ya. Yo, sesarengan kalian dene nggih menika harimau lompat
sesarengan kalian dening Mukri melawan Parno Ayo tepuk tangannya mana dulu dong hebat sik iki ana peragane reok senajan to badut gombloh kudu iso meragakno reoke amit sewu aku njaluk gone ya sing arep reoke diperagakno yo mundur sik ya yo mumpung gandeng karo gombloh sing nekakno Mas Sumartono karo Mbak Ida Benko Alfariji ditumpakno Mbak Ida ditumpakno Mas Sumartono ditumpakno Mbah Ali ya ditumpakno pisan ora apa-apa. Lon was Ponorogo oke sik reok anak nandi Mang Alfariji kok ilang iki rek mari tak sode kok tak golek kok kanok ala jange ditumpakno reok iso kepuyuh rek ya ayo Alfariji tak tumpakno reok yo mari ngene Mas Sumartono tak tumpakno tetep tak tumpakno yo ya sip sip tangannya Jaja yo Jaja tangannya Jaja wedi lo was yo oke yo
sampun paripurna Warok Ponorogo lan uga Reok Ponorogo sampun nyekar wonten ing kawasan Katemas. Nah iki sampun nggih acara resepsi dimulai dhisik soalnya acara akeh banget iki ya. Ana tari ulare bareng. Wis pokoke nanggap gomblok apa ae tak layani ya. Iki mang sakjane pesen jaran sing numpak jaran. Cuma jarane pas gak iso tanggapan bareng-bareng nggih kepange gomblok tanggapan, menesuk ya tanggapan maneh kepange ya. Jadi jarane gak iso tak gawe.